Iki aku nang nggone pertigaan utawa tikungan dulur-dulur. Pintu gerbang masuk perkebunan iki diaspal sederhana wae utawa cor utawa paving, paling pengunjungi iso rame maneh. Cuman ya iku mau, lah kaya ngene iki lho, parah banget. Arane wilayah perkebunan dan iki lur tak blasak nang cepitan sik lur. Iki duduk sing utama lur, iki apa air terjun berikutnya. Ya ora terjun lah ngrojok wong cedhek, tapi banyune bening lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang nggone pertigaan utawa tikungan dulur-dulur. Pintu gerbang masuk perkebunan Kandangan, Kecamatan Kare, Kabupaten Madiun. Lokasine eneng ereng-ereng Gunung Wilis dulur-dulur. Kurang lebih ketinggian bervariasi lur, mulai 600 sampai 1000 meter di atas permukaan laut. Perkebunan kan wilayah ombo banget. Terus kondisi wit-witan utawa vegetasine uga isih rimbun dulur-dulur. Kiri jalan ngarep iku kantoran saka perkebunan Kandangan, Kecamatan Kare, Kabupaten Madiun. Sejatine aku wis beberapa kali dulur-dulur gawe video bab perkebunan Kandangan iki. Nanging dina iki spesial dulur-dulur tak jak nang nggone kawasan wisata alam air terjun Kerto Embo, Kare, Kabupaten Madiun. Salat dhisik lur iki mumpung ana musala kang biasa uga tak nggih istirahat lan salat yen aku dolan mrene lur. Waktu iki pas kebeneran ana tentara diklat ana wilayah perkebunan iki lur. Oke, aku mau wis salat duhur, ki perjalanan dilanjut lur. Seribu lebih lur, kurang lebih 1000 informasi sing tak ngerteni saka salah siji TNI lur sing sempat salat bareng aku mau. Suwine diklat infone kurang lebih 1 bulan lur. Ki pertigaan yen ngiri arah villa gedung pertemuan ki awake dhewe ambil lurus lur. Cuman ya iku dalane sepanjang 3 km lebih makadam plus rusak lur. Nanging aku rene bola-bali ya ana ping 4 utawa ping 5 ki ragu-ragu terus lur. Dadi urung kelakon menyang air terjun Kerto Embo. Amarga iki ya wis kepeksa kudu dilakoni wae lur. Perjalanan yen 3 km iku dalan angel yo iso memakan waktu 45 menit dulur-dulur utawa luwih tergantung parah orane kerusakan jalan lur. Ereng-ereng Gunung Wilis wilayah Kabupaten Tulungagung. Ning ya iku ijole dulur-dulur, pemandangane apik banget lur. Wit-witan grumbul, jadi vegetasi isih terjaga dengan baik lur. Bagian saka perkebunan dulur-dulur kang komoditase arupa teh lan terutama kopi. Ki sawetara sanajana makadam campur lemah rusak lur, ning sik lumayan yo kecepatan gak iso lur kon banter di bawah 10
kilometer per jam lur, kadang-kadang ya kudu mandeg barang. Koyok ngene iki lur perjalanane. Aku kadang-kadang mikir ya rada heran sejatine piye wilayah papan wisata tempat rekreasi dulur-dulur yen ing wilayah perhutani utawa perkebunan ki apike banget. Lah tapi sarana prasarana mesti koyok ngene iki. Yen dalan koyok ngene iki terus dawane kuwi 3 kilo utawa 4 kilo ngono kan sing arep mara awang-awangan lur. Dadi umpama wis mrene pisan arep baleni iki pikir 1000 kali. Tapi yo wong jenenge penasaran terus piye meneh engko nyelot ditunda-tunda nyelot sepuh nyelot ra kuat lur ngliwati dalan tantangan kaya ngene iki mumpung saiki sik mampu ya wis tak sabar-sabarke lur saking penasarane karo air terjun Kertoembo. Lah dijenengne Kertoembo saka informasi sing tak ngerteni ku amarga lokasine ana Afdeling Kertoembo perkebunan kandangan Kecamatan Kare Kabupaten Madiun. Jadi perkebunan ing Indonesia sing tak ngerteni dulur-dulur iku dibagi ana beberapa afdeling dulur-dulur kantor cilik-cilik ya. Lah nggone perkebunan sing arep nggone air terjun sing arep diparani awake dhewe iku ana Afdeling Kertoembo. Bayangno dulur-dulur dalane kaya ngene iki aku yakin kanggo dulur-dulur wis gak masuk coret dari daftar kunjungan yen kaya ngene iki. Aku heran tak bacot sing mau lur. Kan kudune supaya pengunjung akeh lan nyaman iku dalane diaspal utawa paling ora di dicor lur. Yen paving kena mobil kok mesti rusak, kecuali pavingnya kuat banget loh. Ngene iki ora kene tok lur. Rata-rata papan wisata kang lokasine ana wilayah perkebunan iku akses masuke mesti ana bagian sing rusak menjelang lokasi sing dituju. Lah dalane neng gerbang perkebunan mang kan alus lur. Saka pusat kota Kecamatan Kare iku alus sejauh kurang lebih 4 utawa 5 km lur. Nanging begitu masuk ke tempat tujuan utama iso dipirsani dulur-dulur. Padahal infone nalika papan wisata iki isih rame dulur-dulur sadurunge pandemi utamane lan sak bubare pandemi tahun 2023-24 kepungkur iku tiket masuk lan penyewaan fasilitas hiburan iku cukup larang kanggo ukuran desa lur. Contone tiket masuk sak parkire ku kurang luwih 20.000 wektu iku. Yen saiki kira-kira malah gratis lur. Koyok-koyok kan pengunjung wis jarang banget. Terus ono fasilitas rappling, terus glamping, perkemahan iku engko ono cas maneh, ono biaya maneh kang gedene mulai 25.000 sampai 50.000. Sakmono ki ora murah lur kanggo ukuran dalan koyok ngene. Biyen mungkin nalika di makadam pertama iku sik mending gitu loh. Lah saiki wis berjalan beberapa tahun, luwih saka 5 tahun, makadame mau rusak-rusak maneh lur. Kanggo dulur-dulur sing gak ngerti dalan makadam, iku dalan lemah terus diwenehi watu-watu gragal lur. Yo watune sak bal-bal sak ndas-ndas bayek ngono kuwi gedine. Terus permukaane yo gak rata wong jenenge watu pecahan. Ning luwih mending timbang sakwise wis rusak. Watu-watune padha jenenge ndelesep nang lemah saloke padha ilang kabeh keterak mobil lur. Suwi banget
Kanggo nempuh dalan 3 kilo iki iso butuh waktu paling ora 30 menit lur untuk jarak 3 kilo. Bayangno. Dadi 1 kilometer iso ditempuh paling tidak itu 10 menit. Suwi banget lur. Terus selama perjalanan isine ya mesti kuwatir tok lur. Yen bane gembos utawa keplese lan sebagainya mesti ora ana bengkel, nuntun wae angel lan adoh. Nek atoran ngarep mau lur maksudku. Dadi ya ora maido lek akhire saiki sepi banget. Iki mau aku mung ketemu gak sampai 5 bocah-bocah nom-noman lur. Arepe dolan neng gone air terjun Kertoembo iki. Tapi dulur-dulur, apa jenenge latar belakange pegunungan Wilis apik banget lur. Ora beda karo ing wilayah Kediri, Nganjuk, terus Madiun iki. Umpama dalan iki diaspal sederhana wae utawa cor utawa paving paling pengunjung iso rame maneh. Cuman ya iku mau lah kaya ngene iki lho parah banget. Arane wilayah perkebunan niku kan duduk tanggung jawab PU setempat ngono lho. Dadi ya akeh lur tunggale. Contone maneh ana wilayah Blitar kang diarani perkebunan Sirah Kencong, Kecamatan Gandusari. Uga area perkebunan teh lan kopi lur. Ning ora sejauh iki lur, paling sing rusak mung sekitar 1 atau maksimal 2 kilo lan gak separah iki. Yen diitung saka Kediri ya panggonanku luwih becik menang Sirah Kencong, gak patek adoh. Yo adoh deh wong nang Blitar, Pelingi, Lagek, Gandusari. Padha karo nang kene lur. Saka Kediri menang Madiun iku sekitar 90 kilo. Terus saka Madiun mrene liwat jalur normal loh. Sekitar 20 atau 25 kilo. Berarti 120 kilo lur ya saka Kediri liwat kota Madiun. Yen pengen rada cedhak iku liwat jalur Lingkar Wilis dulur-dulur. Liwat Sawangan, Kecamatan Sawangan maksudku Kabupaten Nganjuk, terus Kecamatan Gemarang, Kabupaten Madiun, terus teko Kecamatan Kare kang termasuk dilibati awake dhewe iki dulur-dulur perkebunan kandangan uga masuk Kecamatan Kare. Iku luwih cedhak. Ning medane ya kuwi liwat jalan Lingkar Wilis, wilayah Nganjuk Madiun kang munggah mudune curam banget dulur-dulur. Iki lho ra teko-teko ken mau. Lan gak iso banter dulur-dulur, terus lek enek pertigaan ngene iki rada mikir. Sing lurus apa sing nganan apa sing ngiri. Ora pati ana petunjuk. Oke dulur-dulur, ngene iki mau gara-gara penasaran. Mengko yen wis eruh pisan bae keputusan untuk selanjutnya kan nanti. Soalnya penasaran kaya apa bentuk air terjune kuwi kan sangat mengganggu pikiran wong mrene iki bolak-balik lur aku nang perkebunan kandangan. Ping 5 luweh dulur-dulur. Mulai aku mulai dolan iki ya sekitar tahun awal 2008 2009 dulur-dulur. Kuwi wis dolan mrene lur. Wektu kuwi dalane saka Kediri terus ya kuwi nang nggone Nganjuk Kecamatan Sawangan terus jalan Lingkar Wilis akhirnya teko Kecamatan Kare iki mau. Yen tinggi acara penjelajahan pramuka mungkin cocok lur, tapi yen nggih acara rekreasi banyak catatan yang harus diperbaiki lur. Nomor 1 sarana prasarana terutama jalan menuju lokasi.
dasar sepi banget. Ya nenek opo-opo neng motor kan malah ambyar. Dadi yen memang niat mrene montore kudu sehat nomor 1. Motor metik kok gak masalah lur, sing penting ya kuwi mau motornya sehat. Penak maneh gawe motor lanang lur, amarga ya kuwi dalane ngrunjal-ngrunjal makadam. Nanging alhamdulillah akhire wis teko dulur-dulur hampir 30 menit saka gerbang perkebunan mau. Lumayan lur ana motor sing diparkir ya belasan. Apik panggonane lur, alami banget. Dadi ana kali berbatu ngarep iku kali utawa sungai khas Gunung Wilis, jembatan kayu kang fotogenik banget. Instagramable dulur-dulur, lan kali Gunung Wilis kali bening berbatu. Dadi saka air terjun mau akhirnya mudune nang kali iki lur. Gung mari kesele mergo nyekel setir ngrunjang-ngrunjal dalane selama 30 menit. Saiki ditambah mlaku dulur-dulur beberapa ratus meter. Info perkebunan kandangan iki ketinggian berkisar mulai dari kurang lebih 700 sampai 1000 meter di atas permukaan laut dulur-dulur. Jadi hawane dijamin adem. Terus wit-witan kopi lur, nambah ijune pemandangan. Godhong kopi lek subur iku apik banget lur. Ngarep iku ana petunjuk air terjun ya mlaku kurang lebih 400 meter dulur-dulur, jalan setapak. Ki sing asik lur, santai-santai lur. Menyusuri pinggiran sungai berbatu. Perkebunan Kandangan, Kecamatan Kare, Kabupaten Madiun. Asik banget lur, lewat jembatan kayu. Wes gak mungkin ditemuin nang kutha lur iki. Lah terus lur, kiri kanan akeh wit suket, kayak suket tapi duduk lur, iku tanduran sejenis paku-pakuan kang diarani paku ekor kuda utawa Equisetum debil lur. Engko tak sepi lur. Saiki sing penting nuju lokasi air terjun dhisik. Jane yo pengen leren-leren nang pinggir kali karo nyemplungne sikil nang banyu. Tapi mengko wae lur. Info yen arep dolan rene waktu paling apik kuwi musim ketiga utawa kemarau lur. Sebagian pengunjung wis padha mudhun lur. Sanajana muk 300-400 meter dalane nyepit-nyepit koyo ngene iki lur. Gawe sandal gunung lur. Paling ora gawe sandal atau sepatu sing gak licin lur. Makanya ya ini waktu yang paling baik saat musim kemarau dulur-dulur. Yen musim udan bayangne mlaku 3 kilo mau dalan makadam banyune kaya apa lunyune dalane kena banyu udan
iki lur tak blasak nang cepitan sik lur. Iki duduk sing utama lur, iki apa air terjun berikutnya. Ya ora terjun lah ngrojok wong cedhek tapi banyune bening lur. Lho iso pancen yo lumayan ora sangat bagus lur. Lek dalane koyok ngono mau yen mrene bolak-balik rasane kok abot lur. Bayangne wae perjalanane iki wis pikir 1000 kali ki lur. Sing tak omongne paku-pakuan, paku ekor kuda utawa nama latine Equisetum debil. Kelingan jaman kuliah mbiyen yen golek tanduran paku-pakuan dadak nang nggone air terjun Coban Rondo lur waktu kuliah nek Malang biyen. Ki lur air terjun utamane air terjun Kerto Embo, Perkebunan Kandangan, Kecamatan Kare, Kabupaten Madiun. Lah yo mung koyok ngene dulur-dulur. Kan yo ora mungkin awake dhewe arepe bolak-balik mrene apa meneh yen omahe adoh saka kene. Ki lur sing tak omongne mau, ki varian liyane Equisetum debil. Koyok suket lur, tapi ini tumbuhan paku. Yen kondisi sekitare iku apik banget lur, dipenuhi Equisetum debil, paku ekor kuda, pelajaran SMP SMA lur. Lagi enek strobiluse dulur-dulur. Strobilus iku bandingane bunga utawa kembang ing tumbuhan berbiji. Yen paku kan tumbuhan berspora lur. Ya iki lur dalane, makane hati-hati sanajan mlaku selalu basah. Yen musim udan luwih nemen, tapi pemandangane pancen apik lur. Dudu air terjune mau, tapi jembatane lur. Jembatan sing awake dhewe pertama teko mau lho. Iki lur, sisa-sisa perkebunan kopi. Oke dulur-dulur, ki aku arepe mudhun sawetara sakmene dhisik. Wassalam.